Ngadeg. Aku Yanti, Yanti, joget para besa para bangun sepatu usaha se usaha usaha se usaha yo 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 ala ala os ala ala os jatilan melu. Nah, matur nuwun. Iya, Mak. Iki awake dhewe sowan ana ing Tuban. Nggawa kesenian saka daerah Gunung Kidul. Saka daerah Yogyakarta. Heeh. Dadi tak gabungke sing dhisik dhewe mau sing nganggo apa cakepan ladrang gumet Kok gumet? Slamet gumet wedang jahe. Kuwi mau reog flash mob khas Gunung Kidulan. Oh iya. Terus sing bait kedua kuwi mau jatilan lho. Oh iya. Heeh. Dadi ki tujuanku ki ngenalke budayane awake dhewe khas saka Gunung Kidul Ngayogyakarta kono digawa nyang Jaban Rangkah Gunung Kidul. Ki ya tujuane mengenalke. Iya. Perkara ditampa apa orane kuwi gumantung para pamirsa. Oh iya, Mak. Heeh. Nek jane ki mau nek jatilan ki nek ning Yogya kono ki nganggo ndadi, kelebon demit, mangan beling, mangan ula mentah, mangan pitik mentah. Urip ora mung mentah. Iya. Ah kok iki mau ora atraksi ngono. Men, Mas. Wis wareg, Nduk. Iya. Jane apik umpama nganggo atraksi ngono. Iya. Ning paling ora ya ditambahi 5 yuta. Oh. Lah ngopo? Ayo nggo nambahke cah telu kuwi paling ora UGD kabeh. Sing dipangan bangsane pitik, ula ngono kuwi monggo gilani ngono kae. Iya. Ning ya ngono kuwi ana elmune. Mongko mangan sendok, mangan beling. Iya. Matur nuwun. Sowan ana ing laladan Malo Wadung kene, Nduk, ngersane warga masyarakat. Alhamdulillah. Penonton wiwit sore mau wis tumplek-blek. Ya. Nek cara Gunung Kidulan kono ki nek agi uyon-uyon, agi sambutan ngono ki penonton ki koyoke ora enek. Iya. Sepi. Mergo nek daerah kono ki do memeng midhangetke sambutan karo uyon-uyon, ning begitu nek wis lekas dalange dok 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 gedhok kothak kuwi terus penonton kebak. Kuwi nek ning Gunung Kidul. Ya. Ning sing elok sing tak apresiasi saka warga masyarakat ing Malo Wadung kene iki ket panggunge urung ditata penontone wis kebak. Iya. Ki luar biasane neng kene iki mertandake yen to warga masyarakat Malo Wadung Desa Sidoharjo. Ya. Kecamatan Senori Kabupaten Tuban iki ngetokke le guyub, ngetokke le rukun. Mula tak jaluk apresiasi, aplos, tepuk tangan kagem warga masyarakat Malo Wadung sedayanipun. Iya. Iki penghargaan luar biasa. Mau wis dijlentrehke karo Bu Dukuh. Bu Dukuh ki Nek cara nggone dhewe dukuh, ya. Nek cara kene kepala dusun. Oh iya, Mak. Heeh. Wis dijlentrehke akeh-akeh kae mau. Iya. Ki awake dhewe ngaturake kula nuwun lan matur nuwun sarta ndedonga. Ora iki kajate apa, Mak? Kajate, Nduk. Ya. Bersih dusun Malo Wadung ki gilirane dua dusun, Malo dan dusun Wadung, Nduk. Oh iya. Nek desa Sidoharjo ki eneng 5 dusun utawa 5 padukuan. Apa wae, ngendi wae, Mak? Padukuan Lanjan, Ya. terus padukuan Banaran, Ya. dusun Malo, dusun Wadung ya bengi iki, Ya. sartane dusun Tapen. Oh iya. Lah awake dhewe mau bengi rak bar nglipur warga masyarakat ning Banaran. Banaran Gunung Kidul ora Banaran kene kok. Iya. Syukur anu warga masyarakat Banaran kene arep sisan saka kene terus esuk bengi diboyong kon mayang ning dusun Banaran kene ya ora apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Ndedonga kanggo warga masyarakat. Iya, Mak. Mergo komoditase warga masyarakat kuwi pertanian. Iya. Mula warga masyarakat iso nganake syukuran sing kaya ngene iki mergo saka gedhe prihatine warga masyarakat, Nduk. Iya, Mak. Aku dhewe ya ngrasake wong-wong tuaku ki ya petani, aku ki anak tani. Ya nuwun sewu, nek petani ki akeh sedekahe karo panene. Oh, heeh. Kala mangsane nek wis nandur jagung, delalae udan terus terus jagunge kunting gur ditebas dienggo pakan, kuwi sedekah. Iya. Pari umpama udane ngedur ora leren-leren utawa kepara kosok balene nandur pari ora enek udan parine mati ya gur ilang ora enek lampuse kuwi ya gur sedekah. Iya. Ning nek ning warga masyarakat kene iki duweni komoditas sak liyane jagung karo pari kuwi kagungan ya kuwi tembakau, Nduk, ning kene. Oh iya, dadi mbako kene iki khas ya, Mak. Wah, khas. Mongko wangi ora prengi kaya mbako gawane awake dhewe kuwi. Wah iya. Apa kowe rene ya nggawa mbako, Mak? Nggawa aku sing do sing do ngono kuwi aku. Iya. Iya, Mak. Iki rak wancine wis meh mangsa ketiga. Iya. Mula ya nek nang nggon aku kono ki jebule ya padha karo kene nek nandur mbako ki wayah ketiga. Bener, bener kuwi. Dadi kene iki selama setahun ya wis pokoke lemah ki ora tau leren. Ya. Ning ya enek sing leren ora ditanduri apa-apa. Wong urutane iki nek bar pari iki terus jagung, bar jagung terus mbako, bar mbako terus pari meneh. Ngono kuwi terus. Iya. Luar biasa. Ndedonga kanggo warga masyarakat. Muga-muga sak pungkure wayangan, sak pungkure ngadani tradisi upacara adat bersih dusun Malo Wadung, warga masyarakat Dwi Padukuhan utawa Dwi Dusun Malo Wadung sak pungkure iki lan sak teruse tansah pinaringan karahayon adoh saka rubeda, tansah pinaringan bagas waras, slamet donya lan akhirate. Amin. Digampangke anggone ngupadi rejeki, sandang lan pangan dimurahke kanggo warga masyarakat Malo Wadung kene. Amin. Sedaya memala sageta sirna entek ketamplek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseseru rambel silang musna kecocok-cocok tungga kayu danalaya tulak sawan baliya nyang dalan, warga masyarakat Malo Wadung mung kari nemu tentreme. Amin. Iya, Mak. Wah, para among tani, among kisma ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane mbako jagung pari iso dukut sewu tuung ngrembaka panene melimpah hasile kabeh apik. Allahumma amin. Ingkang padha bebakulan, ingkang padha dedagangan, muga-muga kulake murah adole larang. Allahumma amin. Arepa kanan ekonomine jagat lagi morat-marit ning tak jaluk ekonomine warga masyarakat Malo Wadung Desa Sidoarjo Kecamatan Senori Kabupaten Tuban tansah lancar ngrembaka ora ana alangan apa-apa. Allahumma amin. Arepa dolar saiki wis tembus 18.000 ning warga masyarakat kene ora nganggo dolar, nganggone dulur. Amin. Hubungane apa? Lah ya nek piyayi desa nuwun sewu, piyayi masyarakat kaya aku kaya kowe ngono kuwi nganggone dulur ora nganggo dolar. Wah iya. Tamu undangan Kepala Desa Sidoarjo ingkang diwakili Bu Sekretaris. Oh iya, Bu Sekdes. Mau wis kepareng-pareng mangandikan. Ya. Pak Babinsa, Pak Babin Kamtibmas matur sembah nuwun. Wah, ki sinden 7 saka Gunung Kidul ayo dimanfaatke, Nduk. Oh iya. Ki yo acara iki didonaturi, disponsori akeh banget. Ya. Warga Malo, warga Wadung, saka Pertamina, APBDes, terus BAG, Saldo Lama, PT Sambersih, PT General Budi, CV Ujung Selatan, CV Sumber Rizki Anissa Jaya, CV Primakom lan sak panunggal totale ana 23 sponsor. Oh iya, mau wis disebutke karo Bu Duko. Ya, dikenalke sindene, Mak. Ki sing saka cerak dalang sikik lho. Oh iya. Rumangsaku melu agek bengi iki ya, Mak. Iya, coba. Sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu, Kang Mas. Nggih. Kok Kang Mas wong tuwa jenengan kok. Lho. Mboten lho. Mboten to? Oh nggih. Ya wis sinten asmane? Nggih, temaken nami kula Ica. Mbak Ica. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Rejoso Nganjuk. Oh, Nganjuk? Nggih. Oh, berarti jenengan senes Gunung Kidul. Oh iya. Nggih, senes. Kleru kowe muni sinden saka Gunung Kidul kabeh ora iki ketitik saka Nganjuk. Ngene lho, niatku ngejak sing saka sak njaban rangkah Gunung Kidul ki niatku njembarke srawung, njembarke relasi. Oh iya. Nggih, Mbak Ica daleme Rejoso Nganjuk, nggih. Pun kagungan putra napa pun krama napa tesih legan, Mbak? Tasih legan. Oh, yuswa pinten? Pinten? Bloko mawon mboten saisen-isen teng mriki. Iya. Kula tasih 16 tahun. 16 tahun? Nggih. Wedan, wedan, ya duh. Iya. 16 tahun, kacek 2 tahun karo kula, Mbak. Oh, nggih. Lah jenengan umure pinten? Nun? Jenengan umure pinten? 18 tahun. Iya. Arep 19 tahun. Iya. Aku mau ngarep weling karo panjenengan, Mbak. Gandeng umurmu kuwi agek 16 tahun, ngati-ati nek karo wiyaga-wiyaga iki nek salah sijine sing pedofil, Mbak. Hati-hati, Mbak. Sing pundi nggih niku? Sing nyaron. Mbak, ngati-ati, Mbak. Kuwi ngarah wong gerang ora kelakon, ngarah cah cilik ora kelakon, entek-entekane kari dhewe ngarah wong lanang wis jan. Mbebangeri jeneng Ansor Laras. Iya, oknum kok kuwi oknum wiyaga. Mbak Ica daleme Rejasa Nganjuk. Iya. Tindak mriki kalih sinten wau? Kalih Bapak Ibu. Bapak Ibu sinten? Bapak ibune sampean apa? Nggih. Oh, ya syukur. Iya. Maja nemro ki meneng sik. Aku nek karo sinden ki cukup nggo srawung, Nduk. Wah iya. Sik, Mak. Piye? Tak genahke nek srawung ki rak ya srawung lahir batin. Lah kowe srawung lahir apa srawung batin? Ayo lahir batin kuwi tegese lahir terus sing ati kuwi ki ya srawunge tenanan ngono lho, ora ana grundel sakjroning ati ki ora ana jeneng rasa meri Telek. Iya iya. Ora sah alasan kowe iki ra. Nek seneng kok tak tembungke. Lambemu, Mas. Aja. Aku isih video call ki lho dirungokke, Mas. Lah HP-ne mati niku lho. Eh? HP-ne mati niku. Lah tak pateni HP-ne arep jagongan karo sampean niki. Wediku engko nek terus tekan ngomah buka WA lho kok foto profile ora ana di WA centang siji aduh diblokir iki. Ah golek meneh. Umpama ora ketemu tak baleni meneh. Ha iya. Mbak Ica, Iya, daleme saka kelas nek 16 tahun ki kelas piro, Mbak? Kelas 10. Kelas Badhe 10? Minggah kelas 11. Oh, lha tahun iki nggih unggah-unggahan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih. Aku ki karang wis ora sekolah, wis lulus ki dadi ora ngerti umur semono ki. Kowe arep kenalan kowe, eh? Kowe ketoke isih enom to, Mbak? Ketoke isih kelas 3 SMA. Kuwi anake wis arep 3. Waduh, waduh, waduh. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak Ica. Wis kersa nyengkuyung kanca-kanca Ansor Laras nggih. Pangapunten kaya ngeten niki, Mbak. Wateke wong Gunung Kidul niku nggih sok srogal-srogol mbok menawa gojekan keladuk wani kurang deduga niku ya wis lumrah. Sing nyaron nika wis dadi saksi bisu. Atose lambene kanca-kanca. Iya. Ora apa-apa. Ngono mangkat numpak bis mandek ping 5 kok sing medun ya gur sing nyaron kuwi tok. Mula sopire terus malih dadi dedya kala wil katak sini. Lah ngopo? Nesu ae. Ketoke ndek dendam karo sing nyaron kuwi. Rumangsane lah kok cah ki rupane kok eleke nyaingi aku ya ngono kuwi. Iya, Kiwane Mbak Ica. sapa asmane? Sugeng dalu, Mbak. Sinten? Nggih. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, ampun Pak to, wong kula ki isih 18 tahun kok Pripun, dipapak. lah pripun? Nek ajeng ngepak niku sing genter aja kula, ha. Ya. Oh, nek sing genter niki Pak. Wis pantese Pak. Heeh. Iya. Nggih, nderek pitepangan nami kula Wanda Amara. Mbak Wanda Amara. Nggih. Senes Wanda Amarah ngoten to, Pak? Boten, Oh, boten ngangge ha. Alhamdulillah mboten ngangge amarah. Iya. Ning arepa jenengan asmane ora nganggo amarah, ning nek sing gender ki lirak-lirik nek jenengan kok iso menimbulkan amarah bojone sing gender. Iya. Heeh, Mbak Wanda Amara. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Ngawi, Pak Dalang. Saking Ngawi. Nggih. Aduh, Ngawi. Kok sing gender didokke alas ketangga wae nek ngono. Tebih mboten Mbak nek kalih alas ketangga? Caket, Pak Dalang. Caket. Nggih, Caket. caket. Wah, nggih. Heeh. Kok nggih mudeng alas ketangga to? Wah, kula nate anu nepi teng mriku. Ngeterke sing gender niku karepe ajeng goleki daleme jenengan ning urung ketemu rak ngono. Iya. Akhire terus ngarit neng kono. Iya. Mbak Mbak sapa Mbak Wanda anu yuswa pinten Mbak nyun mapunten. Sampun krama, sampun peputra menapa taksih jok legan? Tasih legan. Tasih Pak. Legan nggih alhamdulillah. Alhamdulillah dijagi nggih Mbak. Piyai legan menika godane akeh. Iya. Kaya 08 dengkulmu amblek. Jenengan ampun ilfil nggih Mbak, kalih kanca-kanca wiyaga ampun ilfil nggih Mbak. Mboten, malah gayeng lho Pak Dalang ngeten iki. Alhamdulillah. Masalahe wiyaga niki enten sak perangan sing sok arang adus ngoten niku. Oh nggih to. Nggih. Klebu dalange niku ya sok arang adus. Ya gur nek pas butuh wae le adus ki. Iya. Lah butuhe adus bendina ya adus terus. Iya. Mbak Wanda Amara. Ya, wis dikenalke sindene. Nek sing liyane kono ora usah kenalke, engko dikenalke karo mlaku wae. Oh iya. Heeh. Sengetku nek arep ngejak omongan sinden-sinden sing gawan saka Gunung Kidul kuwi ngono kuwi lho. Ngopo? Mesti lambene iki benging. Feedback. Langsung nggawa speaker aktif dhewe-dhewe ngiwanengen kok. Nawala eneng, Mak. Ana dari Bu Dukuh, Bu Kadus Malo, panjenenganipun Ibu Lina. Kalian Pak Kadus Wadung, panjenenganipun Bapak Mas Mudan. Ya. Gendhengipun 10-8 Tayub Tuban. Oh iya, kok diaturke. Heeh. Kok diterawang. Kok nek ora ana duwite barang mek. Iya. Saking Pak Haji Sularjo Kedung Poh nderek nyimak saking Suriname Amerika Selatan kagem dulur-dulur warga IKG Korkap Nglipar mugi-mugi sami sehat tambah ngrembaka nyuwun podang kuning. Nggih, diaturke engko. Heeh. Ya, diaturke sapa sindene sikik, Mak? Ayo, ki Mbak sing saka Ngawi mau nduk. Sapa? Nyane Mbak Wanda Amara. Oh iya. Diaturi jumeneng, Mak. Heeh. Sepote Jerok garot adute. Nggih. Ya, tadi sudah sapa menyapa. Sekarang dipencet sik to, Mbak. Mic niku nek mboten jenengan cekel terus jenengan pencet sik niku mboten iso urip. Pun, pun Pak Dalang. Ya. Nah, Nggih, pripun? sowan wonten ngersanipun warga masyarakat. Ya. Nggih. Diberkahi pepunden. Ya. Pak Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak Kadus, Bu Kadus. Ya. Panjenengan mang anu Mbak ndongake Mbak. Kagem warga masyarakat Malo Wadung mriki muga-muga le bersih dusun nuwuhake katentreman Mbak. Monggo Mbak ndonga. Nggih, mugi-mugi napa nggih? Kirangan. Mugi-mugi masyarakat pundi? Malo Wadung. Malo Wadung. Malo Wadung. Malo Wadung. Nggih. Sehat bagas waras sedaya. Amin. Rezeki lancar, Pak Bu. Amin. Amin, Terus, Mbak. Napa nggih pokoke sing sae-sae mawon Pak Ah, Dalang. matur sembah nuwun wah jan. Piyai kok le lenceng kunir. Lencer kuning. Lencer kuning. Kuwalik kok ya. Karang cangkemku ki wis kanggo ket malam Senin kok ya, Nduk. Iya. Nembang, Mbak. Nggih. Menika Napa, Pak Dalang? mang milih ajeng 10-8 apa arep podang kuning. Iya. Podang kuning mawon nggih. Oh, nggih. Ya. Ki 10-8 ki do ya nggih di ngapunten muga-muga warga kene maklum, Nduk. Lah ngopo? Iki wiyaga saka Gunung Kidul ki arang-arang krungu tayub khas kene. Ya. Ya engko sak uni-unine ya, Mak. Heeh, nyuwun pangapunten menawi mboten dadosaken renaning penggalih para pamirsa. Ora apa-apa. Dibawani Mbak kajenge jangkep, kajenge krasa, kajenge sing gender. Tintingane Mas. Ya aduh, mangga Mbak. Nggih. Tintingane, Pak. Sepinten, Pak. Ora bojone ra melu merdeka. Mangga. Nadyan wujuh temong peksi. Sing gender jan ora iso anteng iki. Iya. Klecam-klecem karo ngempet kuwi. Nano nino halus manis nengse make. Aku gumun. Apa? Wiyaga-wiyaga iki lho, Mbak. Pripun? Angger weruh sinden pasuryane ayu kaya njenengan kok terus do ora iso meneng cangkeme iki. Apa apa ora tau ketemu wong wedok apa ya iki dukane? Apa enek iki ming wong lanang ya nang omahe iki. Niki para pun sami berkeluarga sedaya, Pak. Pun, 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 pun. Oh, pun. Pun napa dereng lah niki pun iki dereng. Nek aku urung sing iki wis kabeh. Sing sing bonang penerus kae putune wis papat kae. Sing gender iki wis ping 3, Mbak, malahan. Yo, 3 kali. Heeh, tuman kok, Dek. Pengen jajal-jajal kok. Goleki goleki si podang jenar iba bunga ing atiku. Gongke, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Ki ya ana WA. Ya. Dari Jakarta, bayane Mbah Tarno Tania Jaya menyimak sugeng dalu nderek monitor. Salam rahayu, salam budaya. Matur sembah nuwun. Ya. Ya ditembangke. Heeh, monggo Mbak. Esuk awane omah wis ora krasan. Keluyuran aku leki sing tak sayang. Awas. Makasih, Mbak. Mbak. Sapa asmane, Mbak? Mbak Wanda Amara. Ya, Mbak Wondo. Weh. Aku Mbak Wondo meneh. Lah nek Jawa ki tulisan A ki diwaca A. Oh iya. Heeh. Ya, 10-8 sapa sik minangkani? Kok sikek, Nduk? Ya, iki ora kudu dipinangkani urut. Ya, wong iki mau sing podang kuning iki mau wis kepareng transfer sat apa 500.000. Weh, matur nuwun. Heeh. Bukti tresnane karo kanca-kanca. Ya. Ya sing nembang njaluk request tambahan tembange apa? Sesideman garap tayub. Oh iya. Heeh. Sapa sing minangkani? Mbak Ica lho. Oh iya. Lah aku isih sekolah kok tok kon nembang sesideman. Manajer kok. Wus. Kurang ajar ora. Ajar nembang ngono. Lah kowe iki wis pinter rasa ndadak ajar. Iya. Sepote kanggo Mbak Ica. Cepadha nelangsa uripe jaman rekoso. Urip pancen angel. Selamat malam Mbak Ica. Selamat malam. Iya. Ndonga sik kanggo warga masyarakat. Jenengan ki sinden sing angsare apik, asepe apik, berkah apik merga panjenengan kuwi sinden sing urung tau kambon lanangan. Oh iya. Kok terus cobloko ngono aturmu mak? Tenan kok. Iya. Sih sekolah ki tegese kudu terus ngegulang ilmu pendidikan, Mbak. Iya. Aku barang ki ya lulus tahun iki ya gek engko terus kuliah. Kapan? Tahun ngarep. Oh iya. Ya ora ya terus kuliah kean. Iya. Nggih. Nembang, Mbak. Nggih, nembang napa niki? Sesideman. Wah, jan. Napa? Bocah ki nek isih urung ngerti samu barang lir. Heeh. Ditakoni jawabe ya apa perlune. Heeh. Beda karo sinden sing saka kene Jirolu kuwi. Sapa? Sing untune dirajek wesi kuwi. Mbak Niken to. Heeh, kuwi diomong takon sak perkara le jawab 35 perkara. Ejian tenan. Tetek bengek panu kadas kurap gatal jamur saenturune sebutke kabeh. Iya. Dikancani karo penjenengane Mbak Niken ya, Mbak. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Iya. Heeh. Ya. Ole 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 ole. Ole ole ole. Ole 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 ole. Ole ole ole. Kok sepote ole-ole ngono. Lah iki sinden kulino di oleh-oleh kok. Alah, sio-sio kene ya butuh aku. Kene ya aku dinggo. Lah nek ora tak nggo terus arep nggo apa kowe? Lah iya. Nggo masang sajeng. Ora sio-sio. Ora aku ki ora sia-sia, Mbak. Nek karo sampean ki aku ki ora sia-sia, peduli. Oh, Mergo aku ki ngerti jenengan ki ora ana priya kakung sing ngopeni ngono Lho sing ngomong sapa? Lah sira dhewe. Oke. Lho ya gaya-gaya iki lho do kemati kabeh karo aku. Wah. Lho, Mas. Dadi le gematene iki giliran ngono ta, Mbak. Ya tegese kan ya nek karo kanca ki saling sayang. Iya. Iya. Kuwi dikancani adine. Nggih. Jak nembang. Ica. Iya. Nek Niken. Jenengan sing ngejak sing WA rak Mbak Niken to, Nggih? Nggih. Nggih, Dek Ica. Kayak seumuran ya? Nggih. Seumuran. Seumurane anakku maksudnya. 11 20. 20. Kok kowe ngece? Nek kuwi isih SMA Mbak Ica ki. Mbak Ica SMA, lho aku malah isih SD lho. Lha apa SD? Sampun dol. Wis dole kok to bangga-banggake ora. Ora apa-apa. Iya. Sesideman tembange ki request saka Suriname. Oh iya. Wow, dari Karyane sapa sesideman ki? Ki Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih. Heeh. Dibawani cah loro kuwi terus nggo tibake tayub. Sing tak tak kun tak tak kun tak tak goblok goblok. Ya, nano nino sing enom sik, Mbak, sing enom sik. Berarti aku. Loh, enom kono kowe iki wis hampir usiamu hampir menginjak kepala orang kok. Ya ora apa-apa nek rak senak ngono lho. Apane? Ya gaweane. Ya Mbak Ica. Nggih nderek ajar nggih niki. Lho matur nuwun, kula matur nuwun Mang Sengkuyung. Ya. Wiwitane. Ampun grogi, Mbak. Aja ngrungokke omongane si Bleki niku. Bleki. Sing demung kacamatanan kuwi. Bleki. Kok ya bleki lho. Lah apa? Lah iki sing loro kacamata kabeh lho. Ya men berarti domain. Anderek Anderek sang pake. Ayo kek Mbak Niken soalnya cakepane priya bagus. Sampeyan aja kenal priya sik. Nggih, kula kenal jenengan mawon. Ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sebatas entertain panggung ora apa-apa. Ya. Aja Dik, kowe tersesat kowe nek kenal karo dalange. Kok kowe iso muni tersesat nek kenal aku ki dasarmu apa ya? Alasanmu apa kok ngarani ngono iki? Aja ya ora ngono to kebo marcuwet, ngomonganmu nglarake atiku lho. Ora trimo. Loh, ora trimo. Lah kowe wis netangi kamurkane Bupati Blambangan kok. Dasarmu apa kok ngarani nek kenal aku tersesat ki ngopo? Ya ora tegese kan ya nek kenal ki karo sing seusia ngono lho. Lah ya bener to, lah kok ngarani tersesat. Sih. Lah kowe luwih tuwa lho. Kae men, sing tuwa aku ki nuntun sing luwih enom, goblok. Pikiranmu ki luwih tuwa saka umurmu ngono lho maksude. Ya wis, nang kene iki aku kalah. Nah, kowe salah pergaulan mergone. Kalah aku. Oh, ya rumangsaku ki aku terlalu gege mangsa ngelak wanci ya. Iya lho. Wis roh apa-apa ya aku. Yo. Ayo. Ditinding nggih, Pak? Nggih. Sik. Mboten sah dadak dikon ngoten lho, gaweane napa cakcek ngoten. Mujian. Priya bagus kang olah budaya. Sowan. Sowan menyang kutha gedhe. Nah, iki gedene tenan masalahe le nganu nembangke gedhe iki ora cengkoke ora akeh dadi gedhe tenan. Iya. Oh, nek gedhe ki ora nganggo cengkok. Cengkoke ora akeh. Heeh. Contone kae sing ngempul kae, kae saka Bali lho kae. I gedhe abrak asmane kae. Heeh. Kae ya cengkoke ora mergo ya gedene asli, Gedhe. asli. Karepe TKT tenagane barang. Iya. Bentera terus kayung yon. Selendang Selendang kuning kang saking ukir. Ya Mbak Ica. Iya. Swara kurang premana ning wasis angungrum. Aku kok Mbak Niken. Dalam Aku karo Mbak Ica iki kaya ora asing ya, kaya wis tau ketemu ngono. ketemu nendi lho Mbak Ica lho, Heeh. omahe iki ngendi Dik? Nganjuk. Nganjuk, sampean Aku- Gunung Kidul. Aku tau mayang ning Nganjuk ya. Kayak terus ketemu nendi? Apa ya ning kono ya? Ah, ngimpi wi kurang. Ya ya wis to. Modus wong sok-sokan ketemu. Apa? Ya nek Mary iki ora sak terus pengarepe diseneni ngono kuwi kan. Lah kok Mary lah aku ya luwih pengalaman to. Mary kok karo Lah nek sak umurmu kuwi wis ora pengalaman, kemalaman. kemalangan. Kemalangan. Ya Mbak. Hangungrum marang bendara. Dia Tiah sules tiah. Bener kuwi, muni Dyah Sulistya, wingi enek sinden kleru Dyah Sulis Njong ngono. Dadi rating ning YouTube medun. Kleru Sulis Njong. Rapik. Pijer Pijer ngincangake alis. Mangga. Terus tresno sesideman. Langsung ditayubke. Heeh. Ya. Luwih becik patenono timbang kepisahan. Ya. Urip ana kutha gedhe kane isine Kula nuwun. Apa wae senadyan sesideman pasti tak wujude. Iya, Ansor Laras. Iya, Hop. Ya. Monggo, Mbak. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Ladyan sulestya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra. Matur nuwun. Ya. Wis dipinangkani tayub cara kene ya senajan sauni-unine. Ya. Mergo pengrawit khas Tuban asli karo pengrawit Gunung Kidul kuwi beda rasa, beda tangan, beda cak-cakan. Heeh. Iya, Mak. Heeh, ya iki dideke sindene Sapa? Mbak Yanti. Oh, iya. Mbak Yanti iki daleme Gunung Kidul jenenge daerahe Panggang. Weh. Dadi Mbak Yanti ki rono-rono kemritik. Oh iya. Kemritik ngopo? Kaya barang dipanggang kae lho, wong asline cen panggang. Ya, Mbak Yanti karo sapa? Karo Mbak Bengok, Via, Mbak Via. Ayo Teletubbies loro. Ya. Sepote apa? Wis ora usah nganggo sepot. Oh iya. Wah, nganggo. Hah? Mau ngadeg aku. Ayo ngadeg. Mau ora disepoti kok. Oh ya, tol jae nak jae jatol jae di. Tol jae nak jae jatol jae di. Wes wes wes. Ku setitik ya Vi ya. Ora usah okeh-okeh. Kene lho wis semangat, le nyepoti sendi ngono. Selamat malam Mbak Yanti. Selamat malam Mas Nggih. Yusuf, Pak, tambah bagus. Oh, lambemu. Bagus tenan saiki. Jenengan ya tambah ayu, sinden semene iki sing ketok ayu dhewe ming sampean. Matur nuwun Mas. Nek dhewe, Kok nek jenengan dhewe. sumringah ta. Nek dhewe ning olehmu ayu ki, Mbak. Kuwi jenenge ra ngalem. Lah ngopo? Jlomprongke. Lah ora njlomprongke, lah nek dhewe ya ketok ayu Oh tenan. iya. Kok jenengan sumringah. Apa ora entuk? Ya Vi, sumringah ya bengi iki ya. Lah ngopo? Lah nek aku sumringah apa luput? Seneng Ora ya melu ya seneng to. seneng wong menghibur kuwi ya kudu kanthi ati sing Lah, sumringah, nggih, kan pun- menghibur. Pun tigang dalu nggih jenengan, ning tetep sumringah. Alhamdulillah. Jos, Heeh, mergo nggih. anek tambane, Mbak. Aku Napa nih? rutin selalu minum jamu tetes herbal Bio Moringa. Karo jamu tetes Alpaking, jamu kuat M King. Sik kuat Malah iku iklan. apa? Eh? Lem G. M King. Oh, tak kira lem G marai kuat. Kuwi nggo setamu, nggo marai kuat apa. Sampean kuwi jare nek wayangan sok sesek, ya to. Aku rak wis omong. Pripun? Mbak, kamisole iki aja gegeden aku. Lah kok kamisol gegeden to? Nek sesek iki tekno kesiseten. Lah iya, nek sampean mergo kamisole terlalu longgar, sing ngepas wae ngono lho. Kok iso iki pas arep Ya dingine wis. apa piye? Ya sesuk ora usah nganggo kamisol wae. nek. Nggo daster. Iya. Ayo ngok, omong ngok. Lah aku ora tau ucapke selamat malam ya tak trimo meneng wae. Selamat malam, bengok wah jan wis sinden kok le ayune ra kira-kira. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Sing marake ayu ki kuwi lho, Mbak. Lempitan nggon gulu kuwi lho, Mbak. Lah niki niki aksesoris nih. Kowe iki aja body shaming, aja nerak fisik. Wes ora apa-apa, dheke ya sok ngunek-ngunekke aku kok. Ning kan ning mburi. Eh? Ning mburimu lah ngunek-unekke. Lah nek aku rak malah wani ning ngarepmu. Oh. Apa ning mburi ki wong jirih getih wedi mati kaya ngono kuwi. Sugeng dalu Bapak Ibu. Dongakno. Sedaya mawon. Dongakno, dongane wong rada kocluk ki ampuh. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinaringan bagas waras sehat. Amin. Rezeki ingkang lancar. Amin. Apa? Ayo, Hasil ayo, kumat. tani yang melimpah. Amin. Ah, kumat Harga kocloke. jual yang tinggi. Amin. Nggih, ngoten mawon. Heeh, karo njaluk donga muga-muga kentirmu ndang mari ngono. Nggih, nyuwun tulung diamini Pak, Bu. Heeh. Amin. Apa? Kul kajenge kula ndak gek mari. Heeh, ya nembang, Mbak. Nggih, napa? Ya. Panjenengan mriku-mriku kapure suka lelipur. Ya. Mau wis diaturke tembange tayub gek saiki rada ngidul Apa? cara seragenan. Wis tembange wis akeh slendro saiki genti pelok. Heeh. Apa mak tembange mak? Napa? Wisa tresna, Mbak. Oh ya. Nyomo nyumeng nyo nyomanya nyone. Ya. Wisa tresna ben dipinangkani cah loro. Heeh. Mbak Yanti karo Mbak Teletabis. Ya. Sik sik sik, kok iso Teletabis? Kowe mau pas mengagek nganggo apa kae make up dhisik dhewe ka apa? Foundation. Ah, persis Tinky Winky. Kayak aku. Terus Eh? bahasan bahasan nganggo blush on. Wah, jan kaya drembombok mana. Nek iki Tinky Winky gak aku apa? Kowe, Mbak. Ambo aku mau ora roh ora roh lehmu dandan. Delik kok aku. Heeh. Ya, Wisa Tresna. Heeh, Wisa Tresna jalaran saka kulena. Aduh. Witing. Oh, witing to kae. Witing kae. Ya, Wisa Tresna. Ayo, nak Mas Mojo. Goyang, Mbak. Aku ora. Sik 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 sik. Piye? Lirike iki kudu kuwi. Lah sing kepiye sing bener? Lah sing kepiye? Bener sing kepiye? Kowe nek lali ku ya ora usah ngluputke aku. Lah wis suwe tenan lho lagune. Lah iya ora apa-apa. Heeh. Nek suwe iki ya lali iki ya wajar Oke, ya to Nek. nek suwe. Iki mongko lagu Wisa Tresna iki ning daerah Gunung Kidul kono kuwi kerep diunekke ning wong ewuh. Sampeyan rak ya penyanyi campur sari. Aku ora. Ora to? Nggonku ki ora do seneng kuwi. Ora seneng to? Ora seneng kuwi. Ya wis ora apa. Pungkasane. Ya. Kabeh Ya maklum, Ora Mak. dhuwur. Sekarang cangkeme wis kanggo kebar bodho. Iya. Dadi telake iki wis. Iya, ora apa-apa. Pungkasane ya. Matur nuwun. Ya. Wis nembang. Ya. Ki ya isih ditunggoki karo Mbah Mudin. Wah, matur nuwun diberkahi. Ya. Panjenengane Mbah Man. Oh iya Mbah Mudin. Heeh. Kowe wis akrab karo beliau. Aku ki karo sapa wae ketemu pisan langsung akrab, Nduk. Iya. Wong mau rokoke Mbah Mudin lagi ketemu nyuwun rokoke Mbah, aku ya terus ngono. Iya. Kuwi sangka men akrab. Iya, Mak. Heeh. Serawung becik, serawung apik. Heeh. Jembarke kekadangan, mergo kekadangan kuwi sing nuwuhake ganjaran akeh. Ya ganjaran lahir ya ganjaran batin. Ya. Oh, Mbak Wanda pengen nembang ngacung Mbak Wanda. Oh iya. Wis WA aku kok aku bar iki. Ngono. Iya. Heeh. Ayo diaturi jumeneng kok ya ora. Heeh. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Tunjung Bangtorate. Kiai kok le ngedapi-dapi. Iya. Pripun Pak Dalang? Nembang meleh. Nggih, Napa niki? Aja Pak Dalang ngono to. Lah pripun? Pekewuh aku anggere ngomong nembang Pak, apa sampean gelem tak undang nak? Lah kan nek dalang niku kan pantes nggih Pak Dalang. Lah ning urung-urung wayahe dipak. Mongko tuwa jenengan karo aku kuwi mah Dipak-pak. Iya. Mosok nggih Dik ngoten ki nek pripun ngoten. Lah ora apa-apa, urung ya sepuh jenengan kok ya. Iya. Sepuh. Pengalamane ya akeh jenengan. Iya. Tembange, Mbak. Apa? Napa Pak Dalang? 10 8 10 8. 10 8 10 8. Iya. Heeh. Mbak Wanda iki lho. Apa? Mula ya ora aneh nek para wiyaga ki do seneng karo panjenengane. Iya. Seneng ki ora kok teges seneng tresno arep ngepek ngono ki ora lho, Mbak. Pripun? Ning dasare panjenengan ki sinden sing mempunyai aura positif. Iya. Tenan kuwi, sampean meneng wae ketok aura. Ngerti ora sing marake apa? Napa? Andeng-andenge jenengan teng mriki niku lho. Kok yo ngematke andeng-andeng barang lho sampean iki. Sik, Mbak, sik, Mbak, sik. Marep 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 rene. Mana? Rene. Rumangsaku andeng-andenge mbiyen iki kiwa tengen kene karo kene lho. Kok sing siji kok ora ana apa merusut ya, Mbak? Merusut ngisor. Merusut. Ayo ya nek ngono kok ayo digoleki. Lambemu ora. 10 8 tembange. Ya, ya alon-alon. Amit-amit urusanipun para warga masyarakat. Ya. Wong menika wiyaga saking Gunung Kidul nggih nyobi-nyobi njajal-njajal nggih kalih belajar kalih sinau nabuhi tayub cara mriki. Oh iya, ya. Sak gaduke nggih Pak Dalang. Nggih sak gaduke nek mboten gaduk menek ondo ya. Thank you. Ya ngono kuwi ca rasane. Iya. Sampun nggih Pak Dalang. Nyoh, sawirane nggo sampean. Kagem kula. Iya no, sing Ya ampun. sago nembangke sampean kuwi Tapi niki wau anu menawi salah ngapunten nggih. Mboten napa-napa, sing wajib sing mempunyai wewenang menentukan benar dan salah itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mula ya. Ya. Ikhlas nih. Ikhlas mergo ngene, Mbak. Sampean wis minangkani ya kanthi ikhlas. Mbangane sinden-sinden kuwi gur ora kalap gawene gur tiwas dirajek wesi untune. Nah, Nggih. iki sampean sing berhak nampa, ngoten. Yakin? Mergo heeh yakin, mergo iki mau wis mandat saka Bu Kepala Dusun sawirane diparingke disukake sing nembangke. Endi kok ket Iki. mau ikhlas diparakne rono terus. Makasih Pak Dalang. Matur nuwun. Nah ya karepku ki tak suwek-suwekke ki arep weruh andeng-andeng kok. Ora sah golek-goleki. Guyon, Nduk, guyon. Ya, ya. Heeh. Iya. Nembang meneh. Kembang meneh. Ya, Mbak Via mau entuk titipan. saka sapa? Saka Lek Basuki, Lek Basuki iki. bapake dheke. Oh. Kembang rawe mesti. Heeh. Wong aku ya wis hafal. Pendak-pendak ketemu Lek Basuki iki tembange kuwi. Ya, Mbak Via ngadeg, Mbak. ya. Nganggo sepot ora, Mak? Ora sah. Yagane wis do jekuntrut kabeh. Sing nyaron wis reka-reka dolanan HP kae. Ya. Nganu dahar. Oh, maem to? Injih. Ki apa isih doyan sego kae? Nggih alhamdulillah sekedhik-sekedhik tesih. Oh, ya tak kira nek terus nesu karo sing wedok ki terus sing dipangan BR Bangsa polar kuwi to. polar, wis pokoke ternak-ternak kuwi. Sentrat. Ya. Nembang yo. Injih. Panyuwunan saking Lek Baskusi. Lek Baskusi. Kuwi keng romone sampean. Nggih, WA jenengan to? WA. Oh, kae bapakmu karo aku ki sok rondo bareng kok. Transfer mboten niku? Ora. Lah piye to bapakku ki? Ya engko ketakono. Ya, Nggih. kembang rawe digarap tayub alon. Oh iya. Ora apa-apa sing sak ramban digarap tayub iku sing kepindhone digarap jathil. Ya, Ya, buka bonang Mas. Nah, monggo. Wong seneng tunggal sak Monggo Mbah Mudin badhe ngibing. Aku tresno kowe. Mula ki ngetutke irama kendang to. Lah kowe karo sing ngendang jaipong ora akur kok piye? Ha, ora plek ya. Oh. Ya. Mula sesuk neh ki sing akur, dadi men sing ngendangi karo sing dikendangi ki cocok ngono lho. Nek wis wayahe suwuk ki ya gek kowe ngene isih Lah mundur. karepe urung arak suwuk Ah. mergane. Dadi karepe kono karo karepku ki beda. Ngono kuwi. Oh, ya karepmu urung arep suwuk. Nggih, karepku. Ning kono dhisik pengen ndang rampung. Lah ngoten. Ya Pak, berarti wis muak karo kowe. Ya wis ora apa-apa nek wis muak. Nggih, sampun nggih Pak Basuki. Bapakmu dhewe. Lah nggih. Iya, Wis gek niku. Matur nuwun. Kuwi kolaborasi anu nduk, cara kene karo cara nggone dhewe kono. Oh iya, jathilan. Heeh, Mbak Via ki nek nari jathil jane ya apik. Iya. Nek jathilan ki rak sok nganggo topeng, ning nek Mbak Via ora usah nganggo topeng wis persis. Iya. Kowe ki aja ngina fisik to. Wah, lah dhek iki malah aku ecenen sepuasmu tok asok-asokke ora apa-apa ngono kok ya. Dheke dhewe sing muni ngono. Heeh. Ya. Ayo Mbak Niken Rajek Wesi. Wah, ya. Enjeng pita kumurung saking Astina negeri kongeng ngadeg balaka swa Prabosananira saking jalanidhi arasa madangi jagat tok mungobaning sapucake wukir marapabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung gunung. Ora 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 ora. Yo ngalah mosok ya aku arep kapusan meneh. Mas. Ora lah kowe iki kapusan wis ping pira ora? Kok laki-laki suka mengapusi. Ah, wis wis pindho diapusi wong lanang ki anak loro lembarep kabeh kae. Heeh. Ora apa-apa, nembang. Terus wonten dawuh menapa? Nimas kesayangan tembange kuwi. Ya. Iki viral ning dindi wong hajatan ning ndi ana dangdut kuwi mesti diunekke, Mbak. Tak kira Mars PKK. Mau wis. Mau wis. Ya. Judule kesayangan. Heeh. Ya. Menawi Bu Duko kersa nembang, monggo, Ibu. Bu. Ibu. Pinter nyanyi lho Bu Duko iki lho. Cantik Bu Duko. Nggih. Heeh. Oh beda, beda. Bojone Klimen iki ya dukuh ning seje. Iya. Ayo cantik kok tekne ora pinter. Lah ngopo? Lah bojone Klimen lho. Aja ngono. Kowe nek urung, kowe urung tau srawung Mas Klimen sing ngempul kuwi. Lah ya sak srawung lho, wong kenal ya wis suwe. Lah masa urung weruh kasudibyane? Masa ora. Wah, jan wis. Ora minat. Jan wis alugara tenan. Ya, kesayangan. Dibukani kendange jaipong terus kok ditibake ning langgam. Oh ya. Aja lingguh sik, Nggih. ben disusul kancane ben do ngadeg. Iya. Ki do anu withdraw urung iki lho, Duk. Do cekelan HP kabeh. Ngeslot iki dong, Anggepmu ngeslot ngono. Ngembangke. Iki ora sinden sak-sake. Ayo Mbak Mbak Wondo karo Mbak Ica. Mbak Wanda kok Mbak Wondo ora. Ayo sedaya Mbak Yanti karo ngene Mbak Bengok. Ya. Pia. Ya Via ndek kanca jenenge Bengok ngono. Karapane bengok celukane. Heeh. Jadi Ya. karapan sing wingi wis ora kanggo ya. Apa? Bombok-bombok. Drembombok. Lah kowe tersinggung kok ketoke. Mongko jane manuk drembombok kuwi rak wujude manuk to, Mbak? Sing persis kaya aku. Heeh, raine putih ning awake ireng kuwi. Lah aku ki lak wis putih. Ya lowong Ya. Tembange apa, Mak? Sriuning lho. Oh ya. Wong awake dhewe rene iki nyusul Sriuning kok. Ah iya. Tembange sing kepiye? Sriuning Mustika Tuban Labu Tresna lan Jebaya Pati. Kaya-kaya ngelingake. Kuwi senggakane. Heeh, senggakan saka khas Gunung Kidul kono. Oh ya. Iringane arep digarap kepiye? Dijaepongke. Oh ya, alon. Heeh, ya Mas. Ayo, Bos. 1 2 3. Katresnane Wiratmaya. Asai. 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 Lo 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 hit. Kaya-kaya ngelingake. Senadyan wekasanira. Dewena alabon-abon. Matur nuwun. Ya, Nduk, piye, Mak? panase kok kaya ngene. Kuwi kas kene yo an. Kok ditokke nek gara-gara Ya, wektune ya kudu didum. ya lakone lakon dawa, Mak. Wong warga ya ngersake lakone Banjaran Narayana. Ya, Ning iki engko ora tekan moksane Kresna ora. lah, Kanca-kanca ben dok ngaso. ya. Agni palwaka siking tahana Kono dahana lena ing ong ing. Hei! Ah! Hi! Ha! Hi! Ha! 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 Hi! Hei! Paman, paman.